Akan ngomong keren ini. Joko mriki. Ayo, hati-hati ya. Boyot. Sampeyan nyata-nyata tunggene ngalas kene. Aku nek salah aku njaluk sepura lho, Mbak. Tapi sampeyan ora gelem nyepur aku. Ya wis apa karepe sampeyan bakal tak turutane lho, Mbak. Ini lain kali sing hati-hati. Kamu terus sekodono terus ini Suarti dinyanyi kan yang bongkok tadi terus di sini bagus sing sangat terus
Nggak koreksi. Eh,